Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu alaika ya Sayyidi ya Rasulullah, khutbiyati qolat khilati adrikni, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah, la haula wa la quwwata illa billah. Wala rabbi srohli sodri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Tumantuk katur para alim, para ulama sadunan sakatenggo barokah pandonga dalah sabtu pangandikanipun. Kepareng pinirsa rinten pantaran ing dolutan sasumanding cita wanyu kiblat panembah sagung dumadi. Para sepuh pini sepuh kasepuhan, mugi tansah samya hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman sinartan pono ing pamawasatuhu kapundi-pundi. Konjuk para pangemban pangbating praja ingkang bau dendha hanyokrati ngasta songsong ing pamarentah ing tlatah Kelurahan Kutoarjo. Ingkang satuhu maha bekber budi bawaleksana mugi dadosa pandam pandoming kalodasih. Sanggiya para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes sinudarsana maliginipun Bayagung Babasma Wirama Talebu saminten ing Kelurahan Kateban. Para sanak para kadang satuhu mugi pantes sinambrama ing pamboja. Nunamit pasang paliman tabi ila-ila dina sinabena ing ila duni dumawing tawang tuang mugi katebihna. Keng tolak sare saru sigedheka amurba ing dumadi. Nuwun kalilanono nuwun kaparengna. Kula marak sowan ngarsa handika sama hambung punten dalem sewu para tamu. Katebih saking raos kumalungkung daladak sura marak sowan kula amung merdapa. Mundi kersa panjenenganipun Bapak Wartono sekalian Ibu Siti Rejeki kinen larapaken lumawat madining tiri pahargyan paiwahan ri kalenggan menika. Kula nglenggono. Tinitah jalmuli merasawan tatar tamtu katebih saking kasampunan hawit purwa madya tumengking busana. Marak sowan matur kula kanthi parama sahto Jawi ingkang kirang jangkep. Unggangguing basa ingkang kirang trep subasita ingkang kirang trep sila kanthi handaping manah kula tansah nyadong lumebering jaladri paksami. Sutresna kadang tamu, saderengipun sedaya kasembatan monggo kadherekaken saran samya hanguntapaken pudya syukur. Ngayunan dalem Gusti ingkang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala kanthi peparingipun bagas waras miwah kajenengan surmentah kajiwa kasela jiwangga kita sama. Sumusul candhaing kepareng ngaturaken sholawat salampun Gusti mugi tansah lumintu dalah lumintir. Katur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minangka sakaring jagat mustikaning jalma satemah kita samya hanengga pitulunganipun dalem donya tumengking delahan maliginipun pinjang wonten dinten pungkasan. Para tamu, Bapak Ibu, kepareng sampun kacetha lumadi ing Ari Sukra Jenar wilanganing surya jangkep 19 Desember dumawarsa kalih 2018. Badhe lumat-lumati adicara rinantam rinakit sepisan kawitan purwaka kanthi wasan numul kitab suratul Fatihah. Angka kalih adat widi-widana pinarak dalah panggira sirat maja punangantian kapandhegani tatarias manten kagungan Ibu Tutik saking tlatah Sidarum. Wontenipun aning lenggah satata sarimbit lumawat pangandika pasrah pinampen punangantian. Duta pangandika Caraka Baryagung Bapa Sema Wirama king Kelurahan Katerban. Pangandika kaasta panjenenganipun Bapak Muhammad Yuri Suryanto. Wontene kepareng kang badhe nampi dalahan nanggapi sulih Baryagung Bapak Wartono sekalian Ibu nyuwun pangandika panjenenganipun Bapak Hadi Tula. Sutresna para tamu Bapak Ibu, purnaning pasrah pirampen mirunggan sigeg sumene katur para tamu lenggah suka parisuka
mugi keparenging mangke longgar ing panggalih nderekaken langen swara lelipur katur ndika para sutresna para tamu Bapak Ibu pekaten menggaran tamaning adicara ingkang kajangka wonten ing kalodhangan menika tumunten gita-gita kawitan pepanggihan kanthi wujuding waosan numul kitab suratul Fatihah katur Bapak Ibu ing kerasa agama Islam mbok bilih piranganing tamu wonten ing kagungan kapitadosan sanes jubuhaken kewala kawitan purwaka liridallahu taala wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya walina amin. Tanpa pepindhan agunging panuwun mugi anuwaken daya pangarep Bapak Teguh Yono Niskala lampahing adicara tumapak candhaking adat widiwidana Baru Agung Rias Manten Bu Tutik King Tratasi Darum kapidhang atuning gongso pratangga pratandha murwa-murwa akani tedhak jemenenganira diayu kinanthi manjing sasana rinenggo awas katon mangkono tobang sumirat jagat tetana pindha areng purwa satema mangkono ta pindha murakani sagung dumadi titahing madya pada sakawit mangkono ta kawis Taraja Medhala pratangga pati araning Bagas Kara Apindha jumedhul sanggiling altoko sakawit mangkono ta samyak marang sela-selaning gegudungan punang pratangga pati Tejo tumekeng madya padha anuaken padhang jinglang jagat raya saisine ing mangkono ta penane tejo anepa tirta ning sanggiling guduhan katon pati galbal pating caloro lamun ta cinandra prasasat sudama kang sumebar sanggiling Jumantara Anggreng kumandanging mijil asri wujud mangkono ta gongso kang mahargya linggar jengkarira wanudya ingkang endah sulistya ing wati Pinarbuka mangkono ta korining sasana busana mijilira titahing jawata awujud wanudya lumawat mangkono ta kinanthi sudarmanira kinawitan sakembaran patah kang katon melik-melik aneng semaken gandes lesolah bawani sumringah pasuryani Halon laju lumawatira sajangkah apindha kandhek satindak apindha mangu kanggene rolo maksana mangkono ta tansah kinawatan marang ibu pangringga busana ya mangkono ta satunggaling surupais kang wis kondhang kontap kalok kajana priya prasasa dadi pocapane para kawula praja mangkono ta kawentarira sapindha tumekeng Patmanca Kadipaten Waspada hangulat laju lumawatira ing mandra mangkono ta kapirsa amabya mobol pating galbal pating salorot busananira kang sinulam benang rukma katuwe pandam krungkeng hangrenggani yaya mangkono ta pindha sudama kang subar sanggiling Jumantara pati galbar pating calorot nyar tululupa pindha lumawatira mangkono ta katon samsa dangu samsa celak samsa dangu samsa caket
sajangkah sinatan ungling pradonga satindak sinartan ungling kungsu harsa mangkono ta sinedya maralenggah ing sasana rinenggo ya sasana palenggan agung ya dampar dento ya dampar pangidaming para muda satunggaling palenggan ingkang adiluhung ukiran ingkang linangkung sinulamang konata pepaesing puspita mawanti-wanti apindo mangkono ta palenggane Rarinaja kang sinubya sagunging kawula praja pinata mangkono ta jajar papan palenggane ro sinaruju dinulue dipeni kanggene lumaksana mangkono ta sinatan apindo kinurmatan sirining maruta kang ginambaraken nebaing gegudungan dalah runtek kang samyu mahargya lumawatira ing mangkono ta tindahira katon samsa dangu samsa cala samsa dangu samsa caket wis prapta prating sasana rinenggo estining giya kalenggahaken Diahayu punangantian putri ing sasana rinenggo Hawus mangkono ta prapta katon lenggah anggana raras dasar manudya ingkang endah sulistya ing wani mangkono ta lamun ta cinandra prasasat kurang candha turarupa ngamargi kasulistyanira kabedharing wacana mangkono ta candaring piraga manudya ingkang endah sulistya ing wani sakaliring mongbang bakungan dan sinatan jonggo hangulan alisnya kang wis pinetha pindho menjangan ranggah hidup tumekeng tawang pipinyo kang katon menter pindho durin sajewi latinyo katon kiwi-kiwi pindho kula satem iki tajam netra pandiri sakedhap katon lindri sakedhap katon kari-kari pindho andamar kanginan Jangkep kasulistyanira mangkono keng pranaja kang singset kawane pindha cengkir gading pini anjaman mangkadiom kemenko stuban daning sarira. Sinten ta wanudya ingkang endah sulistya ing wani kinaos karing pahargyan mustikaning paiwahan. Kekasih asma Diahayu Rara Teri Teorita. Putra putri kinasih Bapa Wartana dalah Ibu Sri Rejeki mijil king tlatah Kembang Arum Kutoarja. Lenggah jajar sumanding sekalian Bu Sri Rejeki dalah Bapa Wartana mangkono ta kakeng keparengin narya mahargya Suta Marsudi Swami Waha Sunang